Dewa ditundhung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamusti Masada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-kon iki. Ya aja nguyuh sanggon-kon ora. Tielot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tro, tanganmu ngene, Tro. Iya. Tanggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ing Karang Kajempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundhung sapa? Sing nundhung Pak Kos. Waduh. Sing nundhung Ndara Werkudara. Sing nundhung Ndara Werkudara. Kakon. Sing nundhung Ndara Werkudara. Sing nundhung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kok taman goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedalira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Iya Bagong pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu sowan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Pitul kandung bulung padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Pitul pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Bagong dak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Ya tak tampa. Prayogakno nggone padha ngadeg. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Ponokawan Padhararja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno Ponokawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Ponokawan sakarone Padhararja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya. Pangestuku tanpa nono. Nun inggih. Bagong Padhararja, pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Terus kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat, ora sowan, mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki ming batur, awake dhewe iki ming Ponokawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan ngersane Sunan Prabu Darmakusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus Bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur ora urung kok wis 87 denggonmu. Kelahiranmu. Ponokawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa Ponokawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatur sapa paduka Gusti kula Sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten.
Iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Punapata mirah ingsun prihatin waspagung mijil tudatan po karya sangkang rinemekan Gusti gelung reno sak sekarnya saya kalapatan pun ingin ngabdi tada wadana sunuwun Petruk gantung bolo kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk gantung bolo ngopo Suman ngesane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah kowe nangis Petruk nangis. Oh, yang ini madang. Ini dia nangis. Lah nangis sebabnya apa matur? Ono abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis karepe piye? Iya mboten kuat. Ngraosaken lampan sing sumadang wonten ing Karanggadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt collector. Ora anggu, lalu sudah aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora taren karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen duwe lara ditambake sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis goleke tamba kowe iki anak-anak wis gerang-gerang bapakne lara nangis kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun mboten purun omong.
mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petro nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Jackson menyaki cangkemmu niku sinuwun monggo sareng digunggung kalih dokter kandungan niku totale kathah sanget mila sawanipun Pak Petro kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal apa kok soprosal proposal kali prokol niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe mriya. Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Haten niku lho wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika namung badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadheyan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petro karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan ya. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku Bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku Bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe, utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ya mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis ngrekoso uripe. Wis ketuan.
ambegane semengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki monggo larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Kowe kandhane ngayal senengane ora. Mbaya santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek engko bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe iki bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus engko malaikat tekan njabut Semar. Oh wis awak dhewe ora iso nggodeli, bakar ngoyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangriyen Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diastos Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbiatur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara. Petro Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundara
mandir hidup nyomangolon saka wadananira mbranang ngapa Tru menengo saling perkara iki kok dadi kaya ngono kelakuane ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke le sentosa kok mentala karo dulure dhewe ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu ora gagas kuwi kulawargane ora gagas kuwi adine kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa betok kowe iki ngopo sik sirah sampean ngaling-alingi kok lho kowe iki nesu sapa Ndara Werkudara kok mandeng aku nuwun sewu mestakane ngaling-alingi rada medhun wah edan ngono oh keduren sok dikepras gundulmu atos Petruk ngopo sampean ora rumangsa salah sampean ora rumangsa keliru ya aku klerune nggo napa luputku nggo nendi sampean nundung Ndara Sedewa dasarmu apa sampean nundung Ndara Sedewa mergo Sedewa ora manut karo aku apa kabeh kulawargaku kudu manut karo sampean apa sampean ki rumangsa bener dhewe ya eling Mas bener menika werna telu benere dhewe bener bebrayan benere sing gawe jagat benere dhewe niku tumrap sampean bener tumrap wong liya ora bener benere bebrayan niku saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk iya niku owah gingsir bener sejati niku bener sing gawe urip mula aja sok benerke awake dhewe ning ngitungan bener ora tumrape wong liya Ndara Sedewa niku adimu tur niku beda ibu karo sampean wajibe nek beda ibu karo sampean sampean niku ngayomi karo adimu ku alon tresnanara ngungkuli adimu dhewe kok njur seneng-menang Sedewa minggat ngoten ta wau wah ora wae-wae iki kula maksud niki kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki kompliten Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk ana Bagong ana Gareng ana Semar nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar Gareng Petruk Bagong merga ora iso ngreksa marang para Pandhawa monggo niki dibutuhke karo bapak Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak ora teng Karang Kadempel sampean undung Ndara Sedewa mula nganti Pandhawa menjang kepapat nek Pandhawa ora komplit ora kelakon sowan teng Karang Kadempel bapak sedo tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampean wah kurang ngerti apa-apa lho mbok dipresake mripate rek ora ngerti apa-apa piye nuwun sewu lho sing dadi jalaran sampean ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu bapakku lara isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada Ndara Sedewa ora ana pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa Ratu Ndarawati tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa niki kula ora trima ya Gong ini gini iki pancen ketoke wis sengaja Tru heeh iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna ada iya karepe piye iki ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki ya aja nguyuh sanggon-gon ora tiolot apa tiolot toilet tiolot ora ngarani kleru kok ora niki pancen wis disengaja jelas wis disengaja nek carane kaya ngene iki aku ora trima aku ora seneng nek kahanane kaya ngene pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar oke ora masalah nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar Tru tanganmu ngene Tru ya bisa tanggo mik oh ya ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar muni kok muni mula kang sawe aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar nek Pandhawa ora komplit ora iso sowan ning Karang Kadempel Ndara Sedewa murca Ndara Sedewa lunga sing nundung sapa sing nundung Pak Kos waduh sing nundung Ndara Werkudara sing nundung Ndara Werkudara Gagong sing nundung Ndara Werkudara sing nundung Ndara Werkudara
Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati ketaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira to? Pirang dhewe wektu pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa roja raja ora komplit mergo gegeki benere dhewe, Pak.